Mesake Birgita niku bocah lagi bar putus gitu. Lagi rekoso nggih. Mimi nggih. Mah. Mimi. Mah aku mau ngaleh. Mam nggih. Mau ngalih. Iya, jajan ya. Mboten. Tahu. Pengen diambung karo dalange. Lah ngene aku isi Malakamal lho. Eyang Siti. Eyang Siti. Hah? Mau pokoknya aku pengen diambung. Diambung. Mas Ulomo ae Mas Ulomo. Lek tak wakilne gembut piye gelem. Mah pengen ku dalange. Lek ngono rada nyedak mriki no, mosok dalange cenanangan toko kono. Hei. Lah iki to, teko to iki ratunya misteri Gunung Merapi. Jan. Birgita diamput. Anu ya. Awas. Awas, siji. Ayo toh. Lanjut. Piye, Pak? Seta. Bu Kesi. Lho iki lho, keringet ilang to. Iya. Sik mat kaya ngene lho, Nduk. Ayo monggo wis pirang-pirang taun lho ora metu kutut manggung. Lek ora dijalari karo Pak Mantri Teguh Mokal. Wah iya, Pak jan apik tenan Bu Kesi yo sik kelingan lho karo kutut manggung. Iya, Ya Bu. Ombo. Monggo ora. Ora sia-sia ngoten to Pak Dan. Lali aku kuwi lali mergo suwene ra metu lho. Cakepane monggo ora ombo-ombo. Peh aku wis manak papat terus ngono kuwi lho. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Biyen ketok Bu Kesi saiki tetep Bu Kesi. Alah ngerti Birgita Ayu tahune nyunyur ngono wae. Lho iki piyayi nganjuk apal wingi bar nonton sampean nang Kediri kono kuwi nggih to Pak? Ya nggih arepe Birgita to sampean. Ngambungi Birgita sengak-sengak ning ngarepku kok teteke rang jan dasar cah lanang ya ngono kuwi. Ayo rasakno lagi iki to wis seneni karo bojomu. Bola bali tolol. Ayo ora apa-apa ayo. Wis jas Bu ayo. Iya, tak rewangi jos kaya ngene, ya nyuwun sewu. Aku aja mbok tinggal wayuh ya, Pak. Ora bakal Bu, aja ngucap sing kaya ngono kuwi aku arep nyontoh kaya Pak Mantri Teguh. Tegese sing disuntik ora mung Bu Mantri tok ning pasien disuntik kabeh ngono. Ayo. Malah ora. Beres Bu Kesi, arep golek apa to Bu Kesi? Tenang aja. Yo. Mangga Suarane sik utuh kaya piyayine. Ha iya tenan lho. Saya sepuh malah saya ayu, saya pecah pamore. Saya jos. Terus ya perawatane ora nate leren kok. Ha iya wis skincare pirang-pirang. Saya pas tak ajak becek ngono le pupuran kandel nganti kaya meja karambol. Ha iya. Lho kan ngeten to Pak Dalang. Kula niki lek nggih ngetok-ngetokke panjenengan lek nyambut gawe, lek ngragati anak karo bojo. Jenengan lek nggih tasik kemutan to, gawe para kiai. Pripun? Lho pancen ngeten niki Bapak Ibu, kula kandhane nggih niki tenan niki asli niki mboten ngapusi. Nyapa? Awake dhewe lek wis keluarga lek 15 tahun to. Terus selama 15 tahun niki alhamdulillah keluargane adewe iki rukun-rukun. Rukun ora tau enek swara sing aneh-aneh. Adewe kok. Nah niku enten rumuse. Adewe kok. Ayo. Iki to nggih nuturi karo para manten niku putrane Pak Teguh, Mbak Sri Devi karo Mas Lah Suhar. Sugeng ngono roro kowe ya. Mboten. Mas Suhar. Nggih niku supaya jenengan niku mungkin saged awet, rumah tanggane bahagia,
tur rezekine lumintu sepanjang zaman niku enten, sepanjang masa. Apa? Rumuse wong lanang niku kudu memuliakan, kudu ngeratokke wong wedok. Contone kados Pak Kaji Teguh, Pak Mantri Teguh niku lek kalih ibu kan jan ngeratokke tenan lho. Bu Mantri niku gelange gedhi-gedhi, ali-aline gedhi-gedhi. Aku lho kalung wae ra duwe, Pak. Bojone dalang kondang kok kalungku didol teko saiki ra dijoli. Wah, aja ngisini-ngisini lek pengen gede kalungmu ki lho kempul ngene bandul. Ayo koyo ngono luwih larang kempul timbangane kalung ora. Ya Allah, lah kempul lek tangge kalung aku ya dadi ngene to, Pak. Nggih niku tenan Bapak Ibu saestu. Ratokno bojomu. Dadi wong lanang-lanang niku sing tenggriya sing gawene karo bojone getak-getak. Kurang romantis niku sesuk tekan omah bar ndelok wayang niki jenengan mareni Pak Bu mang tresnani bojo jenengan mang sayang Bu sampean pengen apa lek aku duwe duit ayo kowe pengen tuku apa klambi apik tak tumbaske ngoten nggih tenan kaya kula kalih Pak Cahyo nggih leres niku bila ingin hidup Anda mulia dan sejahtera kaum laki-laki maka muliakan dua wanita satu ibumu dua istrimu top bakale lho niku cocok dhewe dhewe ayo tolol ayo apa bar iki ayo mangga apa bar iki kan manggung mau lho oh midang ngeting nah iya lali suwi ra metu kok ayo ora apa-apa lali gak apa-apa midang ngeting nukan yuk Pramitra kang mi na Sugeng lenggahipun Pak Mantri Teguh. Ayo Bu. Sugeng lenggahipun Pak Mantri Teguh. Ya. Sing ganteng-ganteng dhewe. Sing brengos-brengos dhewe. Hati-hati wing lek ra waspada iso suntik lho Bu. Mapan no. Lho. Ayo, suntik vitamin kok. Ayo. Yo, mlebu gending, Bu. Wengi sing gumyak yuk, enggak ane. Tua lolo yo bola bali swara wareg iki kaya ngono kuwi. Ha iya wis paling pecel mau. Jan iso murup cangkeme doan. Wareg Pak Dalang. Kalih maem tahu nyunyur kuning niki lho. Heeh. Tahune. Tahu takwa. Nggih. Iya. Sik baleni men saya kompak meneh. Ayo. Yuk penggirong loro. Yo sinden 8. Jiro lu. Yo. Lempar neng penonton gandeng penonton nganjuki piyai nyeni piyai budaya sing yo sinden 8 sing yo kabeh para lenggah kersa nggih Bapak Ibu kersa nggih
Nggih, mugi-mugi Kang kersa mangke sedaya mangke yuwana Basuki kaya melimpah ruah berkah. Nggih. Sing yuk 8 terus sing yo penonton sakanane 8 mungsuh 1000 remuk sindene engko. Yo siap, yuk. Ciro lu. Yo. Alhamdulillah, tepuk tangan untuk penonton Nganjuk luar biasa iki ya. Sing ngatasi kutut manggung iso gayenge kaya ngene lho. Ayo. Monggo jane bengi iki sambatan lho asline. Ayo elok tenan jos iki. Elok. Matur nuwun Bapak-bapak Ibu-ibu anggenipun tresnani dumateng budaya. Ayo jos tenan. Lanjut Bu Kesi. Oh, sik nun sewu tak golekne. Bapak ingkang wonten cedhak Gambang ingkang nembe. Njenengan Pak ingkang noleh jenengan Pak. Asmanipun sinten ingkang ngagem pecis kopiah? Nun? Pak Sriyanto. Nah, yo Bu Kesi. Manuke Pak Sriyanto. Ayo. Jajal sik manggung apa ora? Lara manggung geceke wis. Ya ora apa-apa, aku nganggungke manuk tuwek malah penak. Ayo ora apa-apa. Kuwi kok kerok ya turu kok. Ayo. Ayo Bu Kesi. Pak Sriyanto gen seneng ben panjang yuswane. Ayo. Kutute Pak Sriyanto ata omben. Saya semangat saiki diwalik sing yuk penonton sedaya kemawon sing yo sinden 8 diwalik. Ayo Ciro lu ya Pak sinden kaya ndelok bal-balan ya. Apik hebat jos Nganjuk memang luar biasa. Ayo lanjut Bu Kesi. Dolan Pak Sriyanto langsung mesem ayo karo dekepi lato-lato. Nggih. Ya. Dipun, Mbah? Oh, nggih. Jare wayang sekolahan. Jare ndalangmu itu anu sabetanmu kuwi apik sekolahan ngono lho. Pak, mboten namung nyabetke wayang, nyabetke kula nggih mantap, Pak. Cara sekolahan ya kan. Ayo cara sekolahan ayo. Alah awake. SD impres kok. Ayo nggih. Pakem. Kon dhuwur, Bu. Miring yuk. Hatta paken
sampean ora meri. Pak E niku ingkang nembe aga-aga untu sapa sinten asmane, Pak? Jenengan asmane sinten? Jenengan niku lho sing jigang niku lho. Sing ngangge batikan. Jenengan lho, Pak? Malah niki mawon sing ing Surabaya. Surabaya. Niki ngluruk terus lho. Masyaallah, Bu, jenengan nek raya-raya, masyaallah Surabaya lho niki. Matur nuwun nggih, Bu, Pak, nggih. Ngluruk nganti tekan ndi-ndi wingi teng Gresik nggih mirsani to, nusul to. Wah, nusul wayangan terus, nanggape kapan? Bapak asmane sinten? Nun? Pak? Pak Jono. Pak Jono. Ya Bu, ya kutute ya Bu. Ayo. Nyun sewu lho Bu Sri. Pak Jono kula kudang kutute nggih. Ora masalah ayo. Ora apa-apa, tuwek-tuwek ora masalah timbangane nom kaya sampean nglarani ati. Romantis. Kemarin, ayo. Engkau masih bersamaku. Ing kutha Solo. Lagu tolol. Yo, Bekasi yo. Kutute Pak Jono Gundi. Ada Kembur. bakan. Aku alat bapak nganggo mandek. Janda serius, sindene ya braok-braok. Wiraswarane ya tatak tanggon tangguh. Ha iya, tur ya sone ya mendukung Jodipati, Pak ya dilawan. Ayo ae dhewe yo. Ayo. Yo entekno Bu Kasi, yo. Cahyat maju Mati ya. Oke, terima kasih matur nuwun. Katur dumateng Bapak Haji Muhammad Teguh sekalian dan sekeluarga kutut manggung wis katur. Dan yo ripalungguhan iki ngaturke pamundhut iki ana nawala. Ya diwaca dhisik. Dari Mas Dani kami tuwa. Lah iki lho cahe. Ayo. Dusun Plosorejo, Desa Njoho Pace. Wih. Siap request Sutya. Oke, Pak Wo. Ayo. Muga sampean ndang entuk jodoh. Ayo. Mesake mergo lek kami tuwa iki randang rabi ngono le. Merintah ki panas radem. Ayo. Lah nek garwane kena ana nggih tetimbangan. Iya. Selamat malam Winong. Selamat malam, Pak. Hai, ya memang ana. Sae gedene semono suarane cilik ora. Ayo, iki gandeng iki lak mantenan to, Nong. Nggih. Mengucapkan apa kepada mempelai berdua? Ayo, karo Mas Suhar karo Mbak Devi. Ayo. Mas Suhar dan Mbak Devi.
Mbak Devi. Nggih. Semoga selamat sik, Ding. Nggih. Pandu, Mas Pandu kok. Lah iya Mas Suhar Pandu Sambodo ngono. Lah ya sama aja, sampean ini nyapa to Mbak ngene. Lah kayak dibengok ibu-ibu kae lho aku. Ya wis Mas Pandu. Ya. Mas Pandu kalian Mbak Devi toh? Ya. Selamat kepada Mas Pandu dan Mbak Devi. Selamat menempuh hidup baru. Semoga langgeng, barokah, rukun, ngantos puputing yuswa, pinaringan bagus waras, rezeki ingkang kathah, terus ampun sampai pisah kados rencang kula niki. Wah. Nyapa aku ki nyapa. Aku wis meneng-meneng, Mbak. Mau wis apik ngarepe wis apik lho nang mburi-mburi nyampluk kancamu. Iya. Kowe urung. Kowe aja gleleng sik. Iki calone iki sing iret iki kabeh ya pedhot bakale. Kowe iki sik pirang tahun? Kowe petang tahun pedhot wae. Lah awakmu pirang tahun to, Bir? 4 tahun. Wis apik, petang tahun le pacaran wis apik. Wis remuk kuwi wisan. Ning sabar ya, Bir, ya. Lelakon adile mung disandang. Nggih. Mula yen pacaran ki ngangge wates-wates ya. Sing duwe wates ora mung Kediri tok, wong pacaran yo ngangge wates. Ya. Aja nganti kenemenen le pacaran. Mergo calone besok sapa bojomu ki Allah yang tahu, kamu tidak tahu. Kamu hanya bisa mencintai, namun kamu tidak bisa menentukan besok aku menikah dengan siapa. Allah mengkodratkan kamu bisa merencanakan menikah dengan siapa, namun kamu tidak bisa merencanakan cintamu untuk siapa. Ngono. Mula lek pacaran iki aja terus gawe omongan cilik ngono aja. Omongan cilik niku napa, Pak? Allah, runtang-runtung ngalor ngidul. Apa-apa terus tukokne anggar ulang tahun tukokne gelang, kalung. Lah dalah kok capek bareng rabi terope dhewe-dhewe. Ya ya ini mesake ngono kuwi. Nggih, mugi-mugi kula nggih ndang antuk jodoh nggih, Pak. Heh? Mugi-mugi kula. Napa, Pak? Tahu kula. Kat mau dipoyoki lho, Pak. Ayo bir kita tahune ta ngono. Heeh. Lolono ge meneng. Ayo. Ini Pak Mantri Tego mang ya ana tahu takwa, tahu kuning kok ya ane. Nggih. Ucapamu apa, Bir? Nggih mempelai Bir, ra apa-apa nadyan kowe lagi stres ra masalah. Nggih, mugi-mugi Mas Pandu kalian Mbak Devi. Heeh. Mugi-mugi saged dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Pun Pak ngoten mawon. Ah, pinter. Monggo jomblo Pak, mong piye ndongakne ya isone nggur kuwi Pak, Pak. Aku iki jomblo, Pak, nuturi wong awakku dhewe remuk, Pak. Ayo, wis lelakon. Ki pilihan nduk cah loro ki ana pamundhut sing ngersakake ya kuwi nyidra asmara utawa ula tampar. Ana sing ngersake gubuk asmara, ana sing ngersake podang kuning, ana Sotya. Lho, sing ndi? Gubuk asmara lho wenten, Pak. Sotya api. Gubuk asmara Sotya. Sing pengen gubuk asmara sapa? Gubuk asmara nggih, Pak. Ora kowe lho, Bir. Oh, nggih. Bir, kowe pengen gubuk asmara. Ya mesti pengen wis seneng amune gubuk asmara. Lah tahu, api Sotya ya. Wis ora saiki, Pak. Ora, hati dhisik kok. Ayo keceplosan dhewe ta. Oh, bola-bali tolol. Sing ndi sing sepakat wina karo Birgita iki. Gubuk asmara. Sotya. Gubuk asmara. Wes timbang ayah-ayalan saiki ngene tak tengahi gambir sawit. Wes gubuk asmara sik, gubuk asmara. Ngalah ya Nong, awakmu kan sik duwe mesake kae. Ayo. Slendro, ayo Ben. Ayo bawa sik. Kawani sik no, komplit no sak poconge no. Ayo. Ayo. Abang sik Bir, ayo Bir. Nyingkar. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar Bocah galo nembang ya sik apik. Apik ngono iki jlimur. Profesional iki ngono kuwi. Nadyan to atine remuk bubuk dadi rempon.
Nek nembang tetap semangat, jos. Harus, Pak. Iya. Memori. Pancen kowe diniati kok bubar kuwi ya. Ayo. Iya. Ayo saiki winang, ayo nang, iki sing jan bocah suci dalam debu. Suci nek Pak. Tenanan ya suci tenanan. Ayo gitu. Ya nang. Lingsam yen Ayo Bir. Pak niki kan kula kan jomblo ta, Pak. Nang apa? Niki pengrayatan jenengan sing jomblo niki kira-kira sing cocok kalih kula niku sinten ya, Pak? Sulama. Oh iya, Sulama. Mas, aku jomblo lho, Mas. Ayo. Wes, kowe gandeng karo kuwi aku setuju. Setuju, Pak? Heeh, kowe lek mlaku ning dalan ketes ana ndase. Aja kuwi bocah meneng, bocah sabar, muntuk dewa. Ayo. Ayo. Tebir. Lelampahan kang Lebih mudah mencintai 1000 wanita daripada melupakan satu yang telah menggenggam inti jantung. Wah. Kocik ayam. saya ya lho, Pak. Apa-apa. Pancen wong wedok jaman saiki hobine ya putus ngono kuwi ya. Ayam. Mama tahu. Ya nang tutup penang, bocah kok solekah kaya ngene. Bocah le cantik apa nek nyindeni srepek 9 jam, malah gemes aku. Semie. Besok mau teko tak setel bola-balik wetengku kaku kan ya. Ora apa-apa, ayo. Ora apa-apa. Ayo. Mboten Mbak kula ngantos napa tresno tulus nadyan ning gubuk asmara ngoten kemutan sesuatu ngono. Maksudmu kemutan lakon apa ngoten lho Pak kula iki? lakone kuwi to? Tresno. Kok aku terus. Wae seri ya saiki berkita ya ayo. Ayo. Andu Papa Prapto ayo. Ya nang. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Loro cantik-cantik kabeh, suarane apik kabeh, tregel kabeh. Iya, pancen sinden saiki ya top-top ngono kuwi ya. Iya. Top Birgita. Remuk Yayi. Ayo. Gubuk asmara, yuk tetes Madangkara. Oke.
ayu tenan. Wah, jan dasare ya bakal tahu takwa. Ayo. Bareng putus saya tahunnya dirubung laler. Kok iso dirubung laler lho, Pak? Lah mergo ora kok tutupi, ditutupi nganggo tisu apa-apa ngono. Lah piye tahune ya wis kadaluwarsa wisan. Pripun Pak kandel? Lah iya ngono kuwi. Kaya winong lho primpen. Ditutupi direndo-rendo. Ditaleni biar ucul. Halal ayo. Wis to ben meneng sik. Ayo. Sapa iki jatah iki? Winong. Ayo nong. Cetetan. Mbak Winong Rendawati ya. Cetetan sakjroning Amin. saya Cakapane kere dhewe apa to ki mau? Catatan. Hah? Sakjroning ati. Terus? Datan luntur. Heeh. Saya merati. Merati ah jan tahune. Apa bir? Tahune bir kita. Ayo. Ayo rubung laler. Ayo. Yo tintakne yo. Awas. Catatan sakjroning ati. Awas. Bergitar jadi. Ah, harus ganti. Tahune.
ngene iki lho lek kliwat ngene iki pikirane dhewe kan galau. Stres Pak niki. Pikiran kosong. Ayo. Sing dipikir itu kan ngendi-ngendi lho Pak niki Pak yo alah Bapak. Mesakne ayu-ayu dirubung laler. Alah Pak. Salah. Sik tak takonane ya no. Nggih nggih, heeh. Eyang. Dalem. Aduh, sing lebone putri ya. Biasane dhewe sing lebone lanang kok ya putri ya. Daleme pundi, Yang? Aku semampir. Non? Semampir. Semampir. Lah mriko pun tutup niku, Yang. Aku mau ngalih teko kono. Non? Aku mau ngalih. Andi Babu. Sinten asmane sinten, Yang? Jenengku Siti. Oh, Siti. Ya, jenengan ngerti bedane Siti karo soto. Nggih. Lek soto ki biune putih, lek Siti lek soto ya. Mesake Birgita niku bocah lagi bar putus gitu. Lagi rekoso nggih. Mimi nggih? Emah. Mimi. Emah aku mau ngalih. Mam nggih. Mau ngalih. Iya. Jajan ya. Mboten. Tahu. Pengen diambung karo dalange. Lah ngene aku isi malakaman. Ora tak ambung ya bocah ora waras-waras. Ya tak ambung gimana gitu. Nanti aku sampai rumah dikeprok parut ora. Nah, liyane diambung dalange apa, Nduk? Aku mesake tenan bocah. Apa, Nduk? Yang Siti. Yang Siti. Hah? Emah pokoknya aku pengen diambung. Diambung. Mas Sulomo ae Mas Sulomo. Lek tak wakilne gembut piye gelem? Emah pengen ku dalange. Lek ngono rada nyedak mriki no, mosok dalange cenanangan toko kono. Hei. Lah iki to, teko to, iki ratunya misteri Gunung Merapi. Jan. Bir kita diamput. Anu Mbak Siti dudu Birgita, iki dudu Birgita ra salah. Nah, ini salah Mbak Siti. Mbak Siti sing lebone. Siti, eling ti. Ning kene nek mboke ning kene. Masa njaluk diambung dialange. Awas. Siti. Dalange kae diutang karo aku rong disaur. Sarunge sik ning nggon aku. Iya, sing tulisane gajah duduke ya. Ayo maaf ya aku diutang. Kok anggap utang ra apa-apa lek nyaur kudu nyaur pira? Mau pengen diambung saiki. Diambung saiki masalah. Piye lho Bu ngene mesake lho. Awas. Sirmarat orang. Awas. Ngopo? Ben dadi ra Mario ben. Lho, kuwi lho. Karo mak lampir ra oleh lho. Ayo piye, Jal. Siti ae lho. Wani, ayo lek wani. Tak jangkah tenan lho ngambung bojoku. Drama ayo. Rotoke drama. Ning ora tak kenek nih. Kaya film kan kurang sekilan asine ya ta. Kurang sekilan. Ning ketoke nang penonton, wah akeh ndelok Mbak Isin lah aku ngene. Wani ngambung tenan, aku medun goleki wong sing go wanteng ning ngono tak ambung genti ya. Aku par goleki kami tuwa sing durung rabi. Aku bisa. Siti. Siti iki lho mikir Siti. Tolol Siti ora. Siti. Dalam. Mihunmu putih banget. Liyane diambung ya liyane ya. Nggih. Iya wis manut. Duit ya, duit. Duit ae. Sak yuta. Kowe iki janjane prewangan apa kotak amal sak yuta. 100. Kurang. Piro? 50. Kira ngerti hitungan to. Oh, tolol ora. Ngertimu biru karo abang to. Ya 50 ya 50 ngene aku ki ora anu. Aku ning dompet enekku yo 50 kuwi ora. Ora percaya to kowe? Hah? 50. Nah, iki. Ya tak tambah iki swidak 70. 70. Siti 70. Dalam. 70 ya. Loh, Piye? diambungnya dereng lho Pak Dalang. Diambungi sesuk nang Ponorogo ya. Ngenteni Siti sitoke bubuk sik ya. Sampun ya Pak Dalang, matur nuwun. Kuwi anu lho di anu ya, nggih tuku tisu. Lah napa kok tumbas tisu? Ndakane nangis sae ning kos-kosan. Alah, Pak Dalang aku keringatan. Keringatan. Lah iya tukono tisu nggih ngelapi Lagi aku wis punya, minta tolong. Oh, lek keringetan ora ngambung ora masalah. Awas. Awas, siji.
Nah, iya toh. Lantet. Piye, Pak? Wes. Seta. Bu Kesi. Apa? Lho iki lho, keringet ilang to. Nah. Yalah, ya. Ya wis ra apa-apa, Bapak Ibu. Pancen nggih dadi bojone dalang. Sik to. Ki salaman Bu Kesi sik, ngono dikabruk kowe ora. Ora. Engko sik. Engko ning kono. Pancen dadi bojone dalang niku atine kudu jembar, Pak. Ora Dadi mung atine. kula niku mboten gampang nesu. Pun kula ikhlas kok. Halah wis to, tak liarke bengi niki bojo kula. Nggih. Lho, Wis iki malah PN. bengi iki malah dikewanke ta aku. Gak apa-apa. Ayo Bir, minta maaf karo Bu Kesi, minta maaf. Bu, kula sak menika minta maaf nggih, Bu. Ngapunten nggih, Bu. Niki disekseni para penonton. Kula nyuwun ngapunten nggih, Pak Bu nggih. Iya, Nduk Cahaya ora dadi apa. Wis to, ibumu ki ikhlas. Aku iki rumangsani raga tuwa, Nduk. Aku ki ngladeni Pak Cahaya ki ya wis ya nyuwun sewu, aku ya wis manak papat, ya wis lempo-lempo wis aku ikhlas ya nenek cah wedok ayu jenom, gelem ngopeni bojoku wis ikhlas, Nduk. Bu Kesi wis tenan kono. Dipijuti kono bapakmu ya. Ngojo ora. Oke, terima kasih. Ini hanya sekedar hiburan. Yang ngono kuwi Bir, kudu ngono kuwi. Berani tampil beda, ngono kuwi. Ada gebrakan-gebrakan baru. Dadi men iso sinden Madangkaran duwe ciri khas dhewe-dhewe. Lah Bir kita ya kendel kaya ngono kuwi, kemayu. Umi nggen alusan, Mbak Lia nggen gending, Mbak Tuti nggen brawokan, terus Mbak Winong nggen salah. Ayo. Tak tang. Oke, Mbak Diajeng, Mbak Triastuti, yo dan juga Mbak Lintang Pambayun. Yo. Oke, luar biasa. Mbak Tuti, Mbak Chandra Mulya karo Genduk Lintang. Sampeyan arep nembang ndi? Sotya apa liyane? Pak Cahyo. Dalem. Niki wau enten jawilan dari belakang. Dari Bang Yosi, niki kose Mas Yosi cuma menyampaikan toh ngeten lho. Kula nyuwun Mbak Tuti nyanyi sambil kemangi ya Bang ya. Dari Pak Tua tapi tidak berani tampil ke depan. Ini sawernya. PN dhewe to 1000. Lah nggo ijol kan pun telas to tong dompete jenengan. Oh, engko tukul dhewe dompetku aja kuwatir ora. Ngono. Tambahi. Bir kita wae tambahi. Kotong plompong. Lah kowe arep njaluk ambung apa piye, Gus? Mbak Tuti. Wis tau. Nek njaluk tambah iki njaluk ambung sih. Engko para isu. Para iso. Oh, para Iki didom cah telu ya. Didom cah telu. Nyewu. Heeh, 900-an. Iya, kok kena dienggo parkir kok, Mbak. Iya. Tadi sedane apa sedane? Sotya apa sambil kemangi? Setya wae ya. Sotya. Oh, Sotya. Oke. Iya, Mbak harap ditinggal Sotya wae. Oh, lah ditambahi meneh. Oh, ya nak bener nak. Kok sing sabar ngono lho, Mbak, sing lilo, sing ikhlas. Setya Dita Setya. Setya. Aku ngucapne selamat berbahagia karo Setya sok mbeno. Karena selama dengan saya dia tidak pernah bahagia. Dia tertekan. Lah karo awakmu iki ngopo ora? Berteman. Ini Pak Cahyo ditambahin neh mesake lho. Ditambahi 3.000 dari belakang. Mbak Iya, Tuti iya. tak tambahi 3.000 lho. Heeh. Lah ya tembang napa? Arep Sotya apa kemangi? Ayo. Sambil kemangi. Oh ya wes. Jare sambil kemangi. Sotya, saiki sambil kemangi. Loh, Oh. Sing ndi? Mbak Tut. hah? Oh, tolong. Tolo. Sidan Aja tolo. melu-melu tersinggung yo ora. Mboten.
Ora to, Mbak ya. Enggak boleh. Kita tuh cuma Gion enggak boleh tersinggung. Nah, tersinggung kayak untuk mangkat. Oh iya. Mangkat nendi? Hah? Mangkat nendi? Mulai. Nah, iya. Dier. Tak guyu dhewe ora lucu. Sing ndi? Sambel kemangi? Apa no? Mana? Oke, sambel kemangi. Sambel kemangi. Ya wis apa-apa, engko sote ngin goro-goro ora apa. Ya. Maka cal sambel kemangi oleh trio Wek-Wek Madangkara. Oke.
kasih Mbak Lintang, Mbak Chandra Mulya, Mbak Tri Hastuti. Ya.